lali terus takono tekan dicung iki mau sing jawab Kudori dugi cukir bah terus. Pendekar peradaban Gus Dur niku cerios dal tese alit dititipake ngaos digene Mbah Fatah. Mergo isih cilik terus digolekno kanca sing saumuran namine Kudori saking Banyuwangi leres nggih. Akhirnya terus dados korek dateng mriki nggih Kudori nggih. Saking Banyuwangi sing ngancani Gus Dur ngaos tenggene Mbah Fatah nggih. Lah Mbah Fatah niku wong wegale pun ketungkul nggih pulang cagede-gede ya digo wiridan dhewe. Akhirnya uman wektu niku siang. Bar dhuwur sing sakjane ngoten nggih nek cara wong akeh ya wayahe ngaso. Nanging wong ketitipan Gus Dur diperlokno dige mucal Gus Dur dikancani kare Kudori. Lah siji wekdal niku wong pancen saya wektune ngaso. Mbah Fatah niku mucal karo ngantuk-ngantuk. Saking ngantuke ngantek keturon. Dadi maca Urudul wudhu isitatun keturun Mbah Fatah dinteni suwi ora wungu dadi Gus Dur karo santri Kudore niku ngenteni dolong abul Mbah Fatah sare terus ora wungu ameh gugah ora wani dilalai ana lori liwat krungu swara lori niku sing angkut tebu niku liwat Gus Dur terus jawel Kudore ayo numpak lori. Bocah loro metu saka daleme Mbah Fatah ngudak lori nyengklak lori. Ngantek tekan pabrik gula Mojo Agung nggih, pabrik gulane. Nggih. Pundi? Cukir nang Mojo Agung. Cukir. Ngantek tekan Cukir. Tekan kono terus numpak lori balian balik meleh. Mudun mlebu ning daleme Mbah Fatah meleh linggih meleh. Begitu lagi pas Mbah Fatah wungu. Pas Mbah Fatah wungu. Lah mergo iki mau maca terus keturon rak lali Mbah Fatah oleh maca iki mau tekan ndi oleh maca. Lali terus takokno. Tekan ndi cung iki mau sing jawab Kudori dugi cukir Mbah terus. Lah iya wong mulang kaya ngono kok dadine Gus Dur. Niku nek mboten wali sebut iki. Ini wali pendidikan.